Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum ittaqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan katsiran wa nisaa wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham Innallaha kana alaikum raqiba wa atul yatama amwalahum wa la tatabaddalul khabisa bit-thayyib wa la ta'kulu amwalahum ila amwalikum innahu kana huban kabira Allahu akbar bismillahirrahmanirrahim
wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika la ayatin liqaumin yatafakkarun inna fi dzalika la ayatin liqaumin yatafakkarun Sadaqallahul azim. Sadaqallahul azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para tamu kakung putri ingkang satuhu bagya mulya. Mekaten menggah kumandhanging waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an. Tumanduk dhateng Sri penganten mugi tansah manggih bagya mulya. Pinaringan wahyuning katentreman, wahyuning kamulyan, wahyuning katresnan jati. Tansah pikantuk nugra saking Gusti kang hanyipta jagat manggih keluarga ingkang agung ayem tentrem sakinah mawaddah warahmah. Para tamu kakung putri ingkang satu bagya mulya kawus tinggal temanten sampun kepareng sinengaken ngaluhur jajar sumanding wonten ing sasana rinengga jumeneng raja sedina ratu sedalu. Nadyan makatana tangsih enget purwaning dumadi Rama kang sembada hangukir juragane temanten saha ibu dadya papane yoga brata ing salebeting nawa candra dasahari. Wahyane mangsa kala temanten kepareng badhe sungkem wonten ngarsanipun Rama ibu temanten sarimbit. Kinurmatan ladrang eling-eling manem Rama. Tan samar pamuring sukma ing swasana tidhem remanem tan ana sabawaning walang alisik gegodhongan tan obah samirana datan lumampah amung lamat-lamat ungling ladrang eling-eling ingkang tinabuh abdi dalem kerawitan among rasa ndara pringin pangarsa bapa mendek
mangayu bagya keparingipun temanten sarimbit nggih nyon netepi upacara pangabekten kapurwakan sungkemipun Sirat Maja temanten putri dhateng keng garwa tangkeping asta manunggalaken cipta rasa budi karsa kunjuk pun karsa dalem Gusti kang hanyipta jagat mugi nggenya jejodhoan pikantuk wahyuning kamulyan wahyuning katentreman wahyuning katresnan jati mila boten mokal temanten sarimbit kasok katresnaning temanten sekalian injing lawan sonten siang datan ratri kang garwa tansah pinondong nondong kalela lela miwah kaepuk-epuk patem bayang tekad muga sineksiran jagat saisine yen katresnane temanten kakung boten namung wonten ing bumi loka senajan prapting ndelahan datan bisa pegat katresnanipun tumapak ing tata cara adat hang lolos pusaka piandel canela jangkep yen kepareng badhe sungkem wonten ngarsanipun Rama Ibu temanten putri pranyata temanten sarimbit ngagungaken dhateng ring kasusilan ngagungaken dhateng budi pekerti mboten tumindak sesungaran karena mangke sampun kasembadan ngabiyantara sungkem dhateng Rama Ibu temanten putri wis prapteng unggian kang tinuju sigra tumungkul hamarikala konjem yayah Bantala tangeping asta ing jengku sinataning cipta ing masuk ing sanobari haninadong rumentaing pangsa saking Rama lan Ibu mrih estining driyong nggenya mangun bebrayan tansah manggih bagya mulya dupi Rama Ibu priksa ingkang putra nggenya sungkem sepedoting wardayotan bangkit sinayudan sakala ing elus pamidanganira wiwir rik mane kanthi kebak ing rasa sutresna asih dupi mangkit manten sarimbit nampi sihing saking Rama lan Ibu sakala angles kekes kadi linolosan otot bebayune kembang-kembang wadanane brol mijil ingkang maspa lamun to cinandra kadi mutiara rinunce karenget purwaning dumadi Rama kang sembodo hangukir joragane temanten saha ibu dadi papane yoga brata ing salebeting nawa candra dasahari saha nggulawentah narikaning semana ngantiya dewasa purna gati temanten sarimbit sungkem dhateng Rama Ibu temanten putri tanggaping sasana keparingipun Ibu Juru Sumbaga Ibu Juru Paes ya paring tulodo dhateng temanten sarimbit kadherekaken ngabiyantara sungkem wonten ngarsanipun Rama Ibu temanten kakung lamun to kapracih katur sungkem tanpa beda ing ajeng pangajabing sedaya temanten saged to hamemayu hayuning jagat raya saenggal pinaringan tansuling katresnan jati wujuding golek kencana kang bangkit tata jalma putra ingkang saleh putri ingkang salehah purna gati gamanjing wonten ing sasana upacara adat krobongan inggih tata cara tampa kaya tampa guna dulangan dar kembul bujana manem Brama pinaringan unjukan tirta pramitasari mangkono wijring pangandika enteng dereng kawisolesan
manjing mring sasana renengga ong ayak 6 lik manjing ing sasana Rob manjing wonten ing sasana upacara adat nenggih temantenaken nindakaken tata cara ingkang agung nenggih tampa kaya tampa guna sinebating kacar kucur saekti sarana jangkep tilam lampus utami kloso bangka kacar kucur biyen wong liya saiki dadi sedulur sedaya sampun nyawiji datel kasih jegeparipun ingkang binaja krama kacar kucur kacang kawak dile kawak pari kawak jagung kawak sedanipun sarwi kawak biyen wong liya saiki dadi sanak kepara dados mantunipun piyambak sok glogok tan wonten ingkang cinecer pralamita bilih temanten kakung gadhahi tanggel jawab dhumateng sikep rabinipun so temanten putri ingkang saged nyekapaken ulu pautenipun tiyang jaler pranyata setunggaling wanita ingkang utami Geminastiti tur ati-ati mboten boros katampi laju kepareng kaiket dipun tangsul ingkang bakoh keket supeket katuraken dhateng Rama lan Ibu katampi kanus kurane penggalih laju dipun papanak dhateng papan ingkang prayogi kalajengaken dulangan dahar kelimah dahar walimah menawi wonten kraton Surakarta hadi ninggal sinebating dahar kembul bujana Andrawena dahar sesarengan temanten sarimbit meratelaken dhateng sih tresnanipun temanten kakung wah temanten putri monggo dulangan dulang dinulang Kang Agung kepareng ngaturi dahar dulang kang garwa semanten ugi kosok wangsulipun jambe sinigar candranipun temanten sarimbit gegarane wong krami ayo genduk Erna tutug deduk jenang lali kagulane agamane salat 5 wektu bos pangapunten para tamu niki pancen lagi laris-larise seniman seniwati niki
Kadosipun niki lho tinggal sisa-sisa suara yang ada. Kalih tenaga wonten. Lagi nyang 5 dina masa kok wis ambruk. Jengirna. Dalem. Kok saya lemu to nduk kowe. Nggih, Pak. Sing jamoni sapa kuwi kira-kira? Lah ngemil mawon. Kandhane Mas Carik ndi Carikku nggih. Aja entuk ngemil. Enggak unjukan mantenipun ayo nduk terus ke. Luput pisan kena Sora suling kumandang suarane Blarak disampirke mae jarak rang ngampirane ngono iya ngono persiapan samplok umpak sing banter iya tumpak kandong jarane kore gotong rayong nyambut gawe lulu foto Pak Kormatan Bapak Ibu Temanten Sarimbit bal-balan kaose biru galuk jalan aja ditiru bener emang kono gantosan nggih Pak Sugidi rumiyin kalian Ibu kepareng ngampingi temanten sumunduring antareksa swantenipun Bunda Erna wis Bunda apa urung? Dereng, Pak. Urung ah? Dereng. Urung lho Mas Gatot Kok Bunda pripun to? Nika lak Erna setunggal. Oh, Erna sijine. Kula dereng, Pak. Oh, dereng payu nggih. Maksude kok dereng payu nggih, Mbok. Lah piye Mas? Asal apa sih jare urung payu ngono. Dereng wayahe. Oh, dereng wayahe. Menika tasih alit, Pak. Nembe umur 12 tahun nika nggih. Jenengan nggih ngenyek ngoten niku. Wis meneng sik aku ki ngesakne bukat. Allah, Patmi iki lho kok. Ah, jan tenan. Sampeyan ngerti to? Antara pengen lah, itu pinjan bersana piyambak. Di antara pengen nangis kali kisingan. Aja nangis. Enek Pak Poh kok ya nangis. Monggo foto Pak Kormatan kawitan saking Pak Sugidin Ibu Mi. Lajeng mangke kadang besan Pak Hamurwadi sekalian butuh ginem. Monggo niku lah Pak Ndut nika nggih. Niku lengganan kula jahit niku riyen nggih. Ning nggih si awet timur nggih Pak Ndut niku luar biasa nggih. Monggo Pak Ndut kepareng kadherekaken foto. Monggo ngampingi temanten sekalian. Ugi mangke kasuwun nderekaken foto salajengipun foto Pak Kormatan kasuwun mangke ingkang sepisan keluarga saking Ngawi, keluarga saking Adang Besan rumiyin ingkang parang rawuh kadherekaken foto sarengan menika wonten Pak Bambang Sutejo sekalian wonten nggih. Bu Bambang rawuh nggih. Nggih lajeng Pak Budi sekalian, Pak Holil sekalian, Pak Wisnu sekalian, Pak Yuwono sekalian. Menika ingkang sakralipun foto. Lajeng mangke ugi wonten panyuwun foto saking kadang-kadang keluarga. Sasampunipun rampung keluarga temanten kakung kadherek keluarga temanten putri wonten Pak Poh Sukimin, Mbah Lis sekalian, Mas Ipul sekalian, Pak Poh Karno sekalian, lajeng Mbah Wo Gofar sekalian, Mas Nur sekalian, Mas In sekalian, Dikwan sekalian, Lik Munir sekalian, Lik Sumadi sekalian, lajeng keluarga saking Plesungan, Pak Poh Man sekalian, Mbak Wati sekalian, Mas Wan sekalian, Pak Poh Supirno sekalian, Mas Nur sekalian, Mas Zainur sekalian, Mas Joko sekalian, lajeng Pak Poh Sunarwan sekalian, Pak Poh Suyatno sekalian, Pak Poh Warsito sekalian, Pak Lik Kusman sekalian, Pak Lik Suwarto sekalian. Kemudian keluarga besar dari Apotik Zahra, keluarga saking Ngawi, Bude Santi sekalian, Pak D Gagar sekalian, Mbak Lika sekalian, Mbak Yani sekalian, Pak Dinario sekalian, Mas Andi sekalian, juga keluarga besar kantor advokat
Bapak Wahyu Arif Widodo dan Dr. Ika, relawan PMI Palang Merah Indonesia ke Parang Rawuh, sedaya ke Parang Kadiri akan foto sarengan. Monggo, kloter yang pertama keluarga dari Pangerak Temanten rumiyin, monggo Pak Bambang nggih, mohon pamangke sekalian pasrah nggih. Oh nggih, sanesipun monggo Mbok Bilih, Pak Budi sekalian. Monggo katuran sedayanipun. Iki pun jam piro Pak Bambang niki? Pun jam pinten niki? Dilali jam mangko. Lha nggih. Jam piro? 11.04. Oh nggih, pangapunten. Kula lajengaken pasrah manten nggih. Pasrah temanten kakung keparingipun kadang pisan pendirianipun Pak Hamurwadi Butuginem badhe pasrahaken temanten kakung lumantari Sang Dutawara. Tetuanggul keluarga ingkang sampun nampi pakurmatan agung nulinggih pendirianipun Bapak Bambang Sutejo. Kadang ngaten monggo datang Pak Bambang kepareng jengkar. Ugi datang Pak Endut katuran ngampingi biyanipun Pak Bambang. Monggo jauh metarapan jauh. Duduk. Duduk. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'du. Qala Allah ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum aswaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah inna bidzalika la ayatil liqaumin yatafakkarun. Dumateng panjenenganipun para sepuh, para punden ingkang tuhu pantes kawula bekteni, dumateng panjenenganipun para alim ulama, Bapak Kiai ingkang tuhu pantes pinundi, mliginipun dumateng panjenenganipun Bapak Sukidin sekalian hanenggih pisan Sutrisno ingkang kinurmatan, sumrambahipun dumateng para rawuh kakung putri ingkang satu bagya mulya. Mugi kepareng kula sowan wonten ngarsa panjenengan sedaya, awit wonten kalenggan punika kula piniji haminangkani sesulih saking panjenenganipun Bapak Hamurwati sekalian, hanggih pisan Sutrisno ingkang pidalem wonten ing lingkungan Tanjung Rejo, Kelurahan Karangtengah Ngawi, kadhawuhan hangaturaken menggah wigatos sing sedya wonten ing kalenggahan punika. Saderengipun kula hangaturaken menggah wigatos sing sedya ing kalenggahan punika, langkung rumiyin sumangga sarengan hangunjukaken raos syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kawasa, ingkang sampun paring penget dumateng kula lan panjenengan wonten margi ingkang sakleres-leresipun. Shalawat salam kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring tuntunan dumateng kula lan panjenengan wonten margi ingkang dipun ridhoi Allah Subhanahu wa taala. Para sepuh, para pepunden, para rawuh kakung putri ingkang kinurmatan, haminangkani susule saking panjenenganipun Bapak Hamurwati sekalian, kepareng matur dumateng panjenenganipun Bapak Sukidin sekalian ingkang sepisan, Bapak Hamurwati sekalian hangunjakaken raos syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kawasa, ugi hangeturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene sowanipun wonten mriki sampun katampi kanthi suka rena ing penggalih. Mugi-mugi keikhlasan panjenengan nampi suwanipun Bapak Hamurwati sekalian saha keluarga ageng saking Ngawi saged dados amalan ingkang soleh lan pikantuk piwales saking Gusti ingkang Maha Kawasa. Atur ingkang angka kalih
panjenenganipun Bapak Harmurwati sekalian hangaturaken salam taklim kawilujengan kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Sukidin sekalian kanthi atur pangandikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ing pangajab mugi saged handayani hanginipun sami hanetepi darmaning asepuh kanthi hamemangun bebesanan. Wondene atur ingkang angka 3 inggih menggah wikados ing atur ing kalenggahan punika kula kadhawuhan handharekaken saha masrahaken putra temanten kakung ingkang sesirih anak Mas Bagus Dimas Dwi Prastya Eskep NS mugi katampiya kanthi sukarna ing penggalih saha pasrah panggulawenthahipun. Ingkang salajengipun panjenenganipun Bapak Harmurwati sekalian hanamung saged nderek memuji. Mugi-mugi ingkang putra temanten kekalih anggenipun hanggepir wonten ing bebrayan agung mangke manggih rahayu widodo kalis nir ing sampikala kinayungan Gusti ingkang Maha Kawasa ingkang tundhonipun saged manggih bagya mulya fitini wa dunya wal akhirah. Para sepuh, para pepunden, para rawuh kakung putri ingkang kinurmatan, inggih awit sawanipun Bapak Harmurwati sekalian wonten ing mriki kala wau ugi kakanthi sekatahing sanak kadang tartamtu ugi maneka warna solah lan bawanipun. Hamba bilih sedaya kala wau saged handalari kirang nuju prana wonten penggalih panjenengan sedaya lumantar kula panjenenganipun Bapak Harmurwati sekalian nyuwun agunging samudra pangaksami. Para sepuh, para pepunden, para rawuh kakung putri ingkang kinurmatan, panjenenganipun Bapak Harmurwati sekalian gungan dumateng panjenenganipun Bapak Sukidin sekalian benjang ing dinten Sabtu surya kaping 6 bulan Juni warsa 2026 watawis tabuh sedasa enjang. Mugi kersa handharekaken ingkang putra temanten kalih wonten dalem Karang Tengah Ngawi ingkang sak perlu hanetepi adicara adat ingkang taksih lumampah inggih menika ngunduh temanten. Para sepuh, para pepunden, para rawuh kakung putri ingkang kinurmatan, ingkang pungkasan hamba bilih mangke adicara sampun paripurna panjenenganipun Bapak Harmurwati sekalian saha keluarga ageng saking Ngawi nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu mugi-mugi tindakipun wiwit saking mriki ngantos dalemipun piyambak-piyambak manggih rahayu widodo kalis nir ing sampikala. Hamba bilih hanamung mekaten ingkang saged kawula aturaken kathah kekiranganipun langkung kula matur kula nyuwun agunging samudra pangaksami. Al-haqqu mirobika walatakunana minal muntarin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kadherekaken foto Pak Bambang sekalian Ibu monggo. Wedaring pangandikan saking penyanipun Bapak Harmurwati Butukinem lumantari sang Dutawara tetuangga keluarga ingkang sampun nampi jejibahan luhur nggih penyanipun Bapak Bambang Sutejo ingkang mratelaken bilih mangke temanten kakung sampun karepaken saha kapasrahaken wonten ngarsanipun Bapak Sukidin Ibu Umi Maryani. Tatas titis wijang wijili wicara basan kaduk ruruh hangarah prono. Para tamu kakung putri ingkang satu bagya mulya ing madyaning suka kalenggan mangke boten kekilapan inggih keparingipun Bapak Sukidin Ibu Umi Maryani badhe ngaturaken menggah wosing gati atur pambagyarja yuwana nampi pasrahing temanten kakung. Karana saking bombong miwah mongko ing penggalih tartamtu genyo matur among kandhek wonten samadyaning jangga inggih menika mongko sulih sarira tetuangening warga ingkang sampun nampi pakaryan agung nggih biyanipun Bapak Sukimit mantan kepala desa Tunggarejo
Karimanten monggo dateng Pak Sekidin sekalian Ibu Umi katuran dengar saking palenggahan hangampingi Bapak Sukimin kasumanggaaken sumangga nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita sekalian. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina asrofil anbiya wal mursalin sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayati liqaumi yatafakkarun. Al-ayah sadaqallahul adzim amma ba'du. Kunjuk wonten ngarsanipun para pepunden, para bini sepuh mewah haji sepuh ingkang sampun handung kaping yuswa, ingkang sampun pono ing pamawas lebda ing pitutur kiblat maring manembah ingkang pantes pinundi, para alim ulama, bapak kiai, ibu nyai, bapak haji, ibu hajah ingkang rinten dalu tansah sumanding wedha suci ilahi ingkang pantas kinurmatan, bapak-bapak, ibu-ibu, tamu undangan sedaya mawon, ngapunten saderengipun bilih kawula mboten saged nyebat asma setunggal baka setunggal ingkang satu pun mulyakaken kalian Allah. Wabil khusus kadang pisan Bapak Amurwati sekalian garwa ingkang pantes kinurmatan, ugi boten katalumpen kru seni karawitan among rasa ingkang mijil saking laladan Desa Ndero, Kecamatan Bringin, Kabupaten Ngawi, ingkang pun sesepuhi panjenenganipun Bapak Kardi Mendek, Delasan para widyawati ingkang tansah marsudi ing reh budaya tulus ingkang dat kawula tresnani. Kebareng saderengipun kawula matur Bapak Ibu piraos sami monggo kawula dherekaken malih manunggu puja. Ngucapkaken puja mewah puji syukur kunjuk ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Monggo kawula dherekaken kanthi ucapan hamdalah sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Angka kalih mugi rahmat salam kunjuk dhateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, panjenenganipun ingkang kita dhereki syariat tuntunanipun insyaallah mulai menika wekdal ngantos benjang yaumul akhir utawi dinten kiamat ingkang kita antu syafaat utawi pitulunganipun. Amin amin ya rabbal alamin.
Salajengipun piraos sami lepat nyuwun pangapunten saderengipun bilih wekdal kalenggan menika kula kumawanten ngadeg ngarak ngabiyantara wonten ngersa panjenengan sekalian. Bot-botipun kawula ingkang kapiji ngembandhawu saking panjenenganipun Bapak Sugidin sekalian garwa Ibu Umi Maryani supados kepareng mewakili matur wonten ngersa jengandika sami. Keranten menapa Bapak Ibu ing pahargyan siang kalenggan menika Pak Sugidin sekalian ingkang garwa raosipun manah bombong marem mirsani ingkang putra temanten ingkang mulai wau enjang sampun pun sembadani upacara akad nikah utawi ijab kabul kalaju kala wau udakara tabus sedasa ingkang putra temanten sarimbit sampun saged kawisuda. Raosipun manah Bapak Ibu sekalian Pak Sugidin sekalian garwa menika bombong. Bebasanipun ing pahargyan siang kalenggan menika Pak Sugidin ingkang katemben kebanjiran seganten madu dalah bebasanipun malih ing wekdal pahargyan siang kalenggan menika Pak Sugidin sekalian garwa ingkang katemben kajugrukan Wukir Sari. Sehingga boten kuwahi matur wonten ngersa jengandika sami salajengipun pun wakilaken dhateng kawula. Salajengipun Bapak Ibu piraos sami menggah dawuh saking panjenengan Pak Sugidin sekalian Ibu sepisan namung saged ngaturaken marhaban ahlan wasalan fi kuturikum ngaturaken sugeng rawuh sugeng lenggah pinarak ingkang sekeca. Angka kalih ngaturaken sewu sih agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dumateng Bapak Ibu piraos sami sinaosa ing ari kalenggan menika panjenengan sedaya bot repot kados menapa kapeksa panjenengan nglodhangaken wekdal panjenengan. Ingkang saperlu rawuh belasan ngrawuhi undanganipun Pak Sugidin dalam rangka mewaha ingkang putra temanten sarimbit. Mugi-mugi rawuh panjenengan sekalian saking dalem ngantos dugi wismanipun Pak Sugidin estu kali Allah Subhanahu wa taala kacatet dados amal ibadah kula panjenengan sekalian. Amin. Amin ya rabbal alamin. Salajengipun Bapak Ibu kula minangka sulihipun Pak Sugidin saderengipun nyuwun duka dalah nyuwun pangapunten ingkang kathah keranten anggenipun nampi rawuh delasan kerawuhan panjenengan sekalian wabilih mangke wonten kekilapan kekirangan mulai palenggahan menggapun pakubuhan dalah pasukatan Bobile kirang merahanani datang penggalih panjenengan sedaya Pak Sugidin sekalian Ibu Umi Maryani nyuwun pangapunten ingkang kathah. Salajengipun ing wekdal pahargyan siang kalenggan menika Bapak Sugidin mawantu-wantu nyuwun tambahing berkah doa restu panjenengan sekalian. Mugi-mugi anggenipun niat putra kekalih nunggih Nimasayu Erna Nurul Widyawati sarjana farmasi ingkang wekdal kalengan menika Jinatu Krama Baguse Dimas Dwi Prastyo Esketnes ingkang mijil saking laladan Karang Tengah Ngawi Kabupaten Ngawi. Kanthi menika Bapak Ibu sekalian mugi-mugi anggenipun niat putra kekalih badhe ngebir wonten madyaning bebrayan agung mangke enggalo saged kasembadan gayuh kulawarga ingkang bagya mewah mulya ayom
ayem mewah tentrem. Mugi-mugi anak mas temanten sarimbit ing tembenipun enggal saged nggayuh utawi menggapai rumah tangga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin amin ya rabbal alamin. Delasan penggadangipun para sepuh mugi anak mas temanten sarimbit ing tembe enggal sih pinaringan nugrahanipun Allah Subhanahu wa taala. Enggal pun paringi golek kencana ingkang saged tata jalma alias enggal pun paringi momongan menawi pun paringi momongan wujudipun putra kakung mugi pinaringana putra ingkang soleh. Menawi pun paringi putra wujudipun pawestri mugi pinaringana putri ingkang solihah. Kersa ibadah dhateng Allah Subhanahu wa taala. Ngabekti datang tiang sepah kekalih para sepuh migunana tumrapipun nusa bangsa agami mewah negari ing tembenipun. Amin amin ya rabbal alamin. Salajengipun Bapak Ibu piraosami mangke kasuwun njenengi wiwahan menika ngantos paripurnanipun gati. Dawuh pranata hati cara ngiras nampi atur pasrah panggulunta ingkang putra temanten kakung lumantar Bapak wakilipun dhateng ajeng sepisan sampun ngaturaken wujudipun salam taslim utawi salam takdim kunjuk dhateng Pak Sugidin sekalian kang garwa sumrambahipun dhateng kita sami. Wekdal kalenggan menika kula atur pawangsulan kanthi ucapan Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kawilujengan kebakas swarasan mugi kasiwa kasarira dhateng kula delasan panjenengan sekalian. Amin amin ya rabbal alamin. Salajengipun Bapak Ibu ing ajeng lumantar Bapak wakilipun Bapak Bambang ingkang ing ajeng sampun ngaturaken wujudipun sekar cepaka mulya sasele kunjuk wonten ngarsa panjenenganipun Bapak Sugidin sekalian ingkang garwa Ibu Umi Mariani wabil khusus anak mas temanten putri atur pasrah panggulundah ugi kula tampi kanthi ucapan bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Aturipun pasrah panggulundah kula tampi kanthi asta kalih kanthi suka mertikanipun penggalih. Salajengipun pamundhahipun masalah panggulundah insyaallah bilih mangke ingkang putra temanten cumandhak wonten dalempun Pak Sugidin badhe pun kula wentah sak murwatipun. Salajengipun pamundhahipun malih bilih benjang Sabtu ngajeng pendak Sabtu niki nggih Bapak menika ingkang putra temanten supados kalarapaken wonten dalempun Bapak Amurwati Sarimbit Ibu mangke kadherekaken sanak kadang sak cekape ngoten pamundhah te pamundhut insyaallah mangke badhe pun sembadani ngaten. Salajengipun ingkang terakhir lumantar Bapak Bambang bilih mangke parikian sampun sauntawis paripurna panjenengan sedaya badhe ngersakaken kundur wonten dalam sowang-sowang Bapak Sugidin mboten saged atur sesulih punapa-punapa namung jurungaken doa. Mugi pengker panjenengan mulai dalempun Pak Sugidin ngantos dalem panjenengan sowang-sowang mangke rahayu kalis nir ing sambi kala. Bilih makaten Bapak Ibu piraosami ingkang saged kawula aturaken menawi wonten cacar cawetipun basa tuwin sastra saestu kawula mawantu-wantu nyuwun lumadeng agak pangasami agaripun kula cekapi semanten kula akhiri billahi taufiq wal hidayah waridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
dherekaken wilujeng dahar para tamu sekalian. Nggih dipun swargaken mawon kagem telas Mas Carik, Pak Bambang, Mas Gatot sedayanipun. Alhamdulillah. Para tamu kakung putri mekaten menggah tanggap wacana pambagyarja yuwana sawedaring pangandikan mongko panampi pasraing temanten kakung. Biyaripun Bapak Sukimin, Bapak mantan kepala desa Merati Langkres dayanipun sampun kasembadan kanthi lulus rahayu widodo niring sami kala. Tatas titis wijang wijing corbasan kaduk ruruh hangarah prana. Para tamu wahyane mangsa kala temanten kepareng badhe kinirapaken nenggih lukar busana kanarindran ngrasuk busana kasatriyan. Kepareng kadang suba manggen lampah kepareng sawam tenggati sawe genggiri. Kadherekaken mangke lancaran singa nebah. Kendhangan tetep serampatan ngenten nggih.